kita, walau hanya lewat suara, untuk melepaskan gundah. Cukup satu kata setia, percaya cinta kita abadi selamanya. Halo Cak. Halo Tam, piye Tam? Yo sido aja kok gak iku. Iki aku wis siap ket mau kok. Ngono ya wis aku siap kok. Iya. Ayo ah. Siap aku wis siap cus iki gas. Oh ya wis tak pengen mamae langsung. Oke siap. Iya. Sayang, saya cuma mau bilang, jangan kau selingkuh, jangan nakal-nakal di sana, dan tolong ingat pulang. Waalaikumsalam. Monggo Mas Bintara. Aja nanti kaya Mas. Gede tau deh kayak dukun deh. Aku gede ngatikan. Langsung mundur Mas. Nek wonten kopi susu deh. Kopi ngejak boleh, susu ngejak. Aneh-aneh ae sampean iki. Iku Tam, jadi sih coba ngomongnya. Iya, piye jus tau ra Cak? Wah iki ya jos. Jos sekali. Aku nanti pisan toh langsung muncul. Indah biyen sing wedok tak cerita oleh gue iku. Iya. Kita bersaing secara sehat ya. Ya. Supaya belakang. Siap. A few moments later. Monggo Mas, kopi dulu. Ini Cak. Di. Cak. Ini segini. Kopi susunya tak bisa ya Mas. Nek kono-kono sing ra seneng. Lu tahu kan? Apa Cak? Susunya dipisah. Manis sih. Dulu kalau susunya kok manis Cak? Manis itu wajahmu. Boyo. Wah, manis kan. Kok bisa manis biar Tam? Aslinya ya pahit Cak. Berhubung aku bisa terima wong yang panane jadi manis. Mas hitam, idaman tenang aja Nek. Coba tadi aku ya wong lanang biasa sing kerja serabutan. Rai ya wis pas-pasan. Cuma Apa Mas? tak sambi mencintai bareng. Senajan kowe wong biasa, aku tetep tresno lho karo sampean. Sik. Aku yang mencintaimu barang kok deh. Maaf ya Mas, senajan Mas itu wongnya biasa, aku tetep tresno karo pilange. Alhamdulillah Cak, sido rapi aku Cak. Wis tak Cak, ora sanggup tangisi. Berarti kok ora jodohno. Wis tak wes iki nangis tak guyu Cak. Wes tak Mas, ora usah nangis, dhewe iso kenacan kok. Iki gini tak kowe iki gini Cak. Sing aku wajahin. Sore-sore Cak ora jarak. Ya wis ya Dek. Tak Mas tak balik sik. Apa ning dokter Dek? Lho, sing sakit sinten Mas? Iki apa Dek ngeterno kancaku, kuwatir nek wong stres. Soale bapak tolak sintanem. Mas, ana sing keri. Apa Dek? Jaga mata, jaga hati, jangan cari lagi semua. Iki aku ngombe kok. Kakek teruskan kono ae. Waalaikumsalam. Monggo Mas. Ye. Aja ngakek kono. Bisa.
asik-asik. Lu Lu lagi apa ini kok? Kowe gitu. Waalaikumsalam. Monggo Mas Mintara. Kok aja ngedek ae Mas. Gitu. Dukun. Aku gede ngadekan. Ono ae. Tak gawe lah biar Mas. Ayo tak marah ae kesuwen oleh ngomong. Aku lali. Kita bersaing bersama.